Oh, mung ngelamun. Masya Allah swanten. Pak Kirun nyapa sama Linggo. Ayo. Nah iki mbatune aku piye lho Mbak Ron iki malah rono iki. Lip sync sampean. Aku lene Mas Kirun iki yo anu rada wedi ya. Lip sync. Sami kirune nggih mboten apa-apa. Cocok sami suarane iki lho. Lah nggih swantene masyaallah. Apik kono keh kene kok. Lho piye lho? Nggih monggo. Angen angen mring wong manis. Medul-medul sing nek tak kira wong medul. Ora munggah ndek situ. Lip sync Pak Kirun. Arab urip bebarengan. Ngomong Pak Kirun karo Silvi. Suarane sapa ta, Truk? Suaraku versi lanang. Lah iya. Wah, tenan kok. Aku kenal Mas Kirun ki ning Kates. Nendi? Ning Kates. Wah, Kates Tulungagung. jauh ya. Tulungagung cedhek mahku Bi. Wah ngoten. Dulure kan oke kono Kates. Dulure oke. Thomas, lek Mas Silvi panen duren dikeki. Pirang tahun sama Mayang. Agustus. Kulit tok. Bisa. Monggo. Bunga susah dilakoni. Tak kira wong arep nyawer nang ngene celek Mas Budi tibae ngunjukne anake. Ngunjukne anake. Lah iya. Tak kira arep nyawer. Apa tega lan pun kakang atiku bisa lali. Woi, oh. Semangat. Lah ora ngono ya ndarame. Lah iya. Woi. Lho do kaget ta kabeh, Lho. Lah iya. Kaget. Sesuk tak gawe ngono. Kudu gawe ngono. Ken semangat Pak Puji lho ada-ada. Lah nggih. Ken do melek ngono iki jam pira to? Alah, isih jam 8. Walu piye? Ngawur jamku mati yo. Suwun. Lah nggih. Monggo. Saben dina mengelamun jroning sepi samun amotan sangat dulu wayang modoh Kang Mas wong bagus linalitan bisa lali saya rucit hati lali manewa bagus amung kumandil ing pandu ini
manjak sakmono mbakne ndak gelem bengok. Ndak krungu berarti aku ya. Dalam? Ya berarti kula mboten mireng nggih, Bang nggih. Ucil adate ndak gelem bengok. Mangka kang mas katresnanku bebaseni tan bisa tinuku jundolan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku mukti agung budaya saben dina mangelaman jenenge sepi sepi samo amotan sangat dulu bayanganmu doh kang mas wong lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanku Alon-alon no, iki jurak kamu yo teko. sinten Mas Tekong. pundi lho Iki lho. ah ndak ketok Ora gelap ketok. gelap Lah iya. karena sapa mali ora jelang Halo Kang Mas Jelang, Masya Allah segera sak rombongan to. Lah lek Ah. tekonge mesti nggo sak rombongan sak ngono rombongan. iki. Heeh. Tak So golek. nggawa sak truk barang. Nah, suaramu ben iso semangat tak golek-golekne iki. Wah terima kasih. Aku Baik karo kowe sekali gak loh iso. aku diparingi ngono wi jane. Ya terus Aku kondang lemu. Iya. Mangka Kang Mas katresnanku. Babaseni lan bisa tinuku. Jundolan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku. Matur ke waduh, Nak.